Warga padang dalane guru dosane tampi amale diwuwuna ganjaran kang entuk saged wilujeng. Wilujeng sak saba parane wilujeng sak rajadine wilujeng awit dinten Setu Kliwon ngadengan ping sampun wonten alangan tunggal pangenjun tambah pangestu sepanem sedayanipun. Ingkang saterusé taus sekur sudi ulang-ulang bareng dateng kadengan pimokawan. Ingkang jumeneng rasul sak garwa saputra bubakan umangali Mbok Siti Aminah pikajengipun damel ngintun Mbah Bro. Kaleres dugi pendak pisan dipun kentut sareng muga sakta. Dimbaru padang dalane guru dosane tampi amale diwuwuna ganjaran ingkang ngitun saged wilujeng gampang gangsal pados sanjangan tedha srintene dalu sampun wonten alangan tunggal ngintun tambah pangestu sepanem sedayanipun. Ingkang saterusé guru saking buteng anginipun nggalian kuat yang sakwa galipun nedalaken utus saking muga sakta. Uwas saged wilujeng ingkang kentun saged jembar sedaya kasanan sepanem sedayanipun. Ingkang saturun kumadhateng saya subake kumadhateng Kyai Danyang mriki Dulmanap salah piyajengipun wan mugia anggen ngintun Mbah Bro saged tumanja dhateng Mbah Bro saged dipun gandha dipun rasa. Dene pati kurang gandha kurang rasa dipun ngintun nyupaken mugia kala awal tangan mugia saged ngilaburi napa panuwunipun saged wilujeng gampang gasah wicara rejeki sedalu sampun wonten alangan tunggal panjenengan tambah pangestu sepanem sedayanipun. Ingkang saaturan yang datang Kanjeng Nabi Sulaiman kang Dewa Dewa dipun pragadhahi wijeng ngintun Mbah Bro. Klepatanipun nyepang puting wijeng sak sedayanipun wijeng sampun wonten alangan tunggal panjenengan tambah pangestu sepanem sedayanipun. Ingkang saterusé gegriyan sanjawine gro saking gro sanjawine wangun sang ngepune wangun mugia saged wijeng duka wonten dusun kali dinggo niki wijeng sak lami-lamine gampang gasah pados rejeki sedalu sampun wonten alangan tunggal panjenengan tambah pangestu sepanem sedayanipun. Saya masuk ke aku cenderung kekirangan pun berjalan kang saged jangkrik.